Apa ae lho rek. Gelut amrip. Telumu ae. Nyang embong mampir Kediri mangan pentol. Logorno kalen. Ancene ya. Akeh wong sing nekat bunuh diri merga pinjol karo korban judi online. Mulane nek judol aja memel-memel. Jaluk nyanyi. Yen awan aku ra doyan mangan, yen bengi turutan saklisian, sing tak pikir rondo telesetan dalan. Dadi manten sepasar kok wis pegatan. Utut manggung pawukir asmarandana. Atiku bingung sing tak pikir ra rumangsa. Udan deras ing mangsa ketiga, rondo teles tansah katon ning mata. Ya kecek ngono rek, kayak ono interlude. Asik. Ya. Yen awan aku ra doyan mangan, yen dalu turutan saklisian, sing tak pikir rondo teles wetan dalan. Dadi manten sepasar kok wis pegatan. Kutut temanggung pawukir asmarandana. Atiku bingung sing tak pikir ra rumangsa. Udan deras ing mangsa ketiga, rondo teles tansah katon ning mata. Lara bronto ditamran ora tumomo, lara kangen ditambani malah nemen, lara rindu dicamoni malah ngeluh. Iso mari yen kowe dadi bojoku, turu jam 3 tansah ketoken rupamu, turu jam 8 tansah ketoken lambemu, turu jam 9 ketok-ketoken bibirmu, turu jam 1 lampu terus tak pateni. Jalukan iso. Ayo marindangak terus noleh rondo cangak
anake akeh. Niku bukti kesuburan. Mboten napa-napa. Sing penting niku temen. Kok nek temen tak dongakno rondo-rondo ndang entuk jodoh sing ganteng. Wong urip nomer 1 dolor aja lali Gusti sing Maha Kuwasa. Ayo manembah aja dilah alehno. Ayo tansah eling sak tindak laku kita lan ayo mituhu lan sing ngepal aja sing nomer 2 bekti karo wong tuwa merga wong tuwa munung pepundhen kita. Wong tuwa lanang wedok munu sing ngukir jiwa lan raga uga sing mujudna kita no alam anduh aja lali dolor karo sing nomer 3 mula baktiya bapak lan ibu guru merga bapak ibu guru iku sing manehi ilmu uga sing menehi dalan kanggo sing mlaku. Sing nomer 4 rukun karo tangga nek ana apa-apa cakut akeh sing nyangga. Mula persatuan ayo ditingkatno merga nek peno bersatu tukar padu gak ono. Kadang-kadang iso ngomong pak gak iso nglakoni niku contone lak ya kula dhewe niki. Esuk-esuk geger karo bojo merga gak tak blanjani bojoku nyente-nyente dadi lara ati. Mula Pak Gigi niki sing duwe gawe aku mang dijak mangan kare ayam lah kok ci enake tapi mari mangan lambeku ngiler ae tak cokot tak kira pupune petik lah kok dongkele sering. Alhamdulillah Pak Gigi nggak ada damel kepingin nyenengno tanggane ditanggapno ludruk. Niki termasuk nggih amal sedekah dulur. Amal niku mboten rupa kok amal teng masjid, amal teng yatim piatu, teng sinten mawon, termasuk paring hiburan ngenten nggih amal. Namine dana rasa. Dundum rasa seneng. Sampeyan mboten bayar, dibayar kare Pak Gigi lunas. Terop mboten ditutup, dibuka blak. Niki wong lumo. Mboten wonten sing kados ngeten niki.
Niki contone wong Jawa sing ngerti Jawane. Gak kelu kare budaya monco, mboten kelu kali budaya asing, tapi tradisine diuri-uri. Mula didongaaken sampun sedaya nggih, mugi-mugi anggenipun Pak Gigi nggadah damel dirbarakahi Gusti Allah, mantun nggadah damel rezekine tambah melimpah ruah. Rumah tanggane mantene dados rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ayo, Cak. Arep-arep muga-muga wong cangak ngene iki ndolek mantu dagelan. Mang wake sing ndengke, ana sing rondo, ana sing perawan. Alah bae kecandol wong kene, amin. Dene gak ana ya sebejane awak. Ngenteni panduming Gusti ae. Aduh. Dadi bojo dagelan niku enak, lara dikidungi, susah dikidungi, apa maneh seneng. Kaya ngene iki kemantene dikidungi terus, ya seneng. Alon-alon, yang penting enak. Good morning, selamat pagi, jangan ditinggal, itu don't leave me. Di WA pacarku sing teko Itali, isine WA I have want to see. Areke biyen tau janji nek ana waktu mesti ayem disambangi. Jemput teko bandara, mudhun teko merpati, mudhun aku dirangkul terus aku diemiki. Pacaran nancene ayem, gak patek ayu, pacar koyok bintang film. Ate tak rangkul gayane gak gelem, bareng krasa enak lah kok malah melek merem. Pacarku ancene afdol, gak patek ayu tapi bokonge bahenol. Tak gonceng sepeda motor, atik gayane metakol, bareng peteng-peteng lah kok ngrayai konci. Namung semanten kidungan kula menawi lepat gorong ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane wingi nang kono, saiki nang kene. Nemu Mas, nem. Canting joli man paman wong bedang ketawang kali potong wote potong wote tak senggo potong atine dari mawon walang kekek Mas menclok ning tembok
mabur maneh menclok ning pari aja ngenyek lho Mas karo wong wedok ditinggal minggat setengah mati ayo iya oh iyo Kon iso nyanyi ta enggak kon niku? Ya iso rek wong aku gak iso nyanyi ku lho. Nadae cocokno. Ngene lho. Ya oh ya ya iyo iya iyo. Landar iki, Mang. Mana. Iya. Iya iya iya. Mana. Iya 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 iya. Mana. Mana. Kon iso ta enggak kon niku? Abang maneh cak ora luntura. Wong sing ijo lunture putih bujang maneh ya Mas ora katuto sing duwe bojo gak tau mule ayo ya oh iyo iya iyo ha oh ha awas Nyanyo. ya ampun ingatmu setelan kono nah mrikono setelan ilat ngepang digawe ayo coba ngejal Ya iya iya iya. mana Ya iya ya iya. mana Ya iya. kon aja nyambut gawe melok aku kon Iso. iso ta enggak Iso ngono. ngene lho iya iyo Ya iya iya iya. nah iso ya Ya iya iya iya. nah Ya iya. sing bener iku mau lho iya iyo Ya iya. Ya iya. nah Ya iya. Andre gelangku Rine sik jokono gelangku Kadek kontone. Runo, dolan jokono gelangku sik kono. Engko tak oleh melok kon. Iku dikeki bayare. Ayo kon. Apok kon tekan ndeleki. Kulon koyo maling rek. Ayo. Ali Mas
Aja lali larang regane. Aja lali lho Mas pahlawan sing gugur ngailingono jasa-jasane. Ayo ya oh iyo ayo ya iya Sapa suarane kok kaya brutune petik iku. Lho. Kon nanti. Berasa. Kon doleki sapa kon niku? Endi? Kok dolek tambahan ta kon? Kelakuan. Iya iyo. Surabaya lho Mas. Kampung 100. Kaliana santer banyune. Wong tuwamu lho Dik, pitutur bagus supaya anak bener lakune. Ayo ya oh iyo ayo iya iyo iya iyo Wakon ya iyo bandak swaramu ku toton Suara ditata padane bata iso ditata. Lho Lodrok iki tontonan sing mawa tatanan. Nek tatanane apik iso dadi tuntunan. Sapa ngerti kon maring Lodrok niku iso dadi tuntunane wong akeh. Rumah sama aku gak ketok dituntun. Gak ilok kon ngomongamu so. Lah iya. Aja gampang ngelokno kanca sing kaya ngono so. Ilingo, Dik. Apa? Iki main nggo desa ndi? Desa Cangak, daleme Pak Gigi. Pak Gigi lapo so? Pak Gigi gak duwe gawe hajatan nikahno. Sing dinikahno? Sing dinikahno Bu Gigi. Kamu. Sing dinikahno putrane. Makanya termasuk awak dhewe nggo kene turut mengayu bagya hajatane Pak Gigi. Iya. Mula kemanten sakloron saya didongakno muga-muga dadi kemanten sing alon-alon, sik alon-alon sik. Kemanten bengi iki ayo didongakno muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Iya. Termasuk acarane Pak Gigi ya gak karu-karuan ramene tamune ya akeh so. Iki mang Pak Gigi iki mang ana kekurangane to. Maksudnya kekurangan dalam arti lho, iki mang gak ono sing nyambut tamu. Termasuk gak ono sing pidato. Terutama meneh mari ludrukan iki katene ono tamu maneh. Oh. Lah iki sing ditunjuk iki awakmu. Awakmu ambek aku. Iya. Berhubung tamune Pak Gigi iki gak trimo wong Cangak tok. Wong Cangak wong luar pulau. Luar pulau mancanegara kabeh iki ana. Mula Pak Didik butuh MC utawa iki penyambut tamu sing iso dua bahasa. Aja cacak kok loro 1000 bahasa aku ngerti so.
Lambemu nek Lho ngomong. tak kandhane aja cacak kok bangsane menungso. Iya. Bangsane kewan aku ngerti kok. Mungkane potonganmu kaya wereng. Lho rumangsamu aku penyakite pari ta. Kae lho arek ngene. Nek ancene ngono Kediri cak kutane. Sing dadi bukti lan nyatane, Dik. Bisa dibuktikan kata-kata Ayo Anda. sekarang. Bener. Aku sing basa Indonesia. Aku sing basa Jawa. Sip. Sip. Buktekno saiki. Lho ya jelas dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum gak ono basa Jawane goblok. Gak iso gak ono basa Jawane kon tumun basa Assalamualaikum dibasakno Jawa. Gak ono. Ya apa assalamualaikum iki pambukane. Lah ya terus aku njawabno piye lek aku njawab. Salamul kalam samu barang iku kudu dikeki karo luk salam dhisik. Lah ya terus jawabku basa Jawane ya apa? Ya meneng wae. Aku jawab waalaikumsalam. Iso selamat pagi kan iso. Aku jawab waalaikumsalam ngene ya. Iya. Ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sip. Sip apane sapi? Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kami hormati. Bapak-bapak kelawan ibu kang kinurmatan. Lu. Lah aku iso. Kon iki mari mangan ndok sak kulite ta ya apa kon? Lah apa so? Kok iso nyengengek kaya ngono Lho, kuwi. saking senengku aku iso nuruti karepmu so. Iya. Selamat datang, silakan duduk. Sugeng rawuh kula aturi pinarak. Selamat menikmati hidangan yang sudah tersedia. Sugeng midhakaken pasugatan kang sampun kasemektakaken. Pinter mon kon iki. Mbah kadang ya pinter kadang goblok. Anake sapa rek? Ayo gane Pak Gigi Pak Le. Sampun sekolah. Sampun Pak Le. Kelas pinter. Nel kecil. Sekolah nggih sangu nak. Nggih. Sangu apa? Sangu celorit. Loh. Sangu dhuwit. Lah wong sangu leren kok takono sangu apa ya mesti sangu dhuwit iso wong arek sekolah. Duwike piro nak? 2.000 Pak Le. Digawe apa? Damel tumbas Mimi. Mimi apa? Mimi susune bojomu. Potonganmu kaya nekeran. Bapak-bapak, ibu-ibu, undangan sekalian. Bapak-bapak kelawan ibu undangan sedayane kemawon. Nanti kalau sudah selesai jangan kesusu pulang. Mangke ampun paripurna ampun kesusu kondur. Kami sekeluarga akan menyediakan hadiah. Kula tuwin keluarga badhe nyediakaken hadiah. Hadiah itu apa? Loh, lah ya basa Jawa hadiah apa kon? Bebunga. Lah bebunga sanjange rasa. Tak kaplok gosok kon kok. Ya aku pas iku bebunga iku aku gak mlebu pas ujian. Mungkane dagelan nek mati aku diantem cangkeme dhisik ngono. Monggo dinikmati hadiah yang disediakan oleh keluarga kami. Monggo disekecakaken bebono kang badhe dipun aturaken Bapak Gigi sak keluarga. Aduh. Hadiah yang nomor 1. Hadiah ingkang sepindang nggih menika. Uang tunai 1 juta rupiah. Arto 1 juta rupiah. Hadiah nomor 2. Hadiah nomor kalih. Burung kakak tua. Lah iku ya dijawabno, Adik. Lho iya. Hadiah ingkang nomor kalih nggih menika manuke kakak sepuh. Tak wantem kon kok. Kon jok pringisan ndok kene kon. Lah pringisan apa so? Budi Wijaya iki jak kon niku gak gawe pringisan. Lho, sing pringisan sapa, Dik? Salah ta jawab. Lah kon lha apa nyebut manuke cacak iku? Kon ngomong apa? Hadiah yang nomor 2. Lah, Burung kakak tua. burung iku apa? Manuk. Kakak Cacak. tua. Oh iya. Lah, dadi hadiah yang nomor kalih nggih menika manuke cacak sepuh. Ya apa rupane manuk cacak iki rek? Hadiah yang nomor 3. Hadiah ingkang nomor 3. Burung puter. Hadiah ingkang nomor 3 manuk jagung. Kok manuk jagung? Jagung iku apa? Manuk iku apa? Burung iku apa? Lah manuk. Manuk. Puter. Jagung. Kok tumun lho.
Manuk puter dadi manuke jegong kok. Montore jegong ngene. Lah iya. Bengi kalah mbek jegong aku rek. Iya sih. Hadiah yang nomor 5. Hadiah ingkang nomor gangsal. Burung puyuh. Apa sih? Burung puyuh. Hadiah ingkang nomor gangsal nggih menika manuk anyang-anyangen. Ambem. Kok iso manuk anyang? Burung puyuh sing ngendokane iku lho. Burung iku manuk. Manuk. Poyo lek gak anyang-anyangen mosok tumon kon kepoyo-poyo lek gak anyang-anyangen. Oh iya. Manuk kepoyo-poyo. Iya. Anyang-anyangen. Anyang-anyangen wong aku kok. Hadiahe ngono ya. Iya sih. Wong aku ya lek kuno. Kalau 5 hadiah ini tidak sampai Anda dapatkan, menawi gangsal hadiah niku mboten panjenengan angsalaken, masih ada hadiah hiburan. Tasih wonten hadiah hiburan apa? Ya? Hiburan. Hiburan apa? Hadiah tonton. Hadiah palipur kangge sampean. Palipur. Lah aku eling kok. Palipur. Hiburan yang pertama. Palipur ingkang sepindah. Rokok jarum 76. Rokok goblok. Kok rokok goblok sih? Lah rokok 76 iki kudune kan 67, lha apa kok 76? Berarti rokok goblok 76. Hiburan yang nomor 2. Pak apa man? Hiburan. Palipur ingkang nomor kali. Rokok gudang garam. Rokok gudang uyah. Eling aku. Yang nomor 3. Ingkang nomor 3. Rokok mina jinggo. Rokok miring penak jengking monggo. Aja diterus-terus dek lunyu, Dek. Kok sok nang kono lho. Lah kate apa? Wong mang wis enak kok iso Pinak jinggo, miring penak jengking monggo. Wong lapo nggih tamu? Sik iki lho. Apa iki jenenge basa Arab ae? Basa Arab. Basa Arab iku kan ono jenenge nek anake wong iku antarane ucok, anake sapa ngono kan enggak? Berarti iku dengan kata-kata iku bin, gunakno bin. Oh, bin ya. Iya, kata pelengkape bin. Iya, iku ya. Iya. Nek bahasa Inggris iso. Iso. Bener aku. Lah kok kandhane kok. Ladies and gentlemen, bapak-bapak dan ibu-ibu. Pinter. My father. Bapak saya. My mother. Ibu saya. My sister. Saudara-saudara saya. My Syarah. Iku gendak aku. Wes rasa ki ngiwu-ngiwu. Lah apa kok blakrak-blakrak nang Mang Syarah iki lak iling-ilingi aku kon. Nek koyo ngene iki, koyo Rosi kan anake Pak Bambang. Berarti lek Roso anake Pak Nek bahasa Bambang. Arab ya. Roso bin Bambang. Oh, ana bine ya. Iya lek bahasa Arab. Ngono ya. Nek kaya Abah Didik iki putrane Abah Sahid. Didik bin Sahid. Oh, ana bine. Iya. Kaya Ucok anake Pak Atang. Ucok bin Natang lho. Oh ya bener. Ya bener berarti cocok ambek potongan. Liyane Atang rek. Hah? Liyane Atang ngono lho. Gak iso. Lah Atang itu dadi Ucok binatang. Rumah sama aku kewan. Nyanyi. Nyanyi ya. Bisa nyanyi tak gak kon? Zaman biyen untuk lagu sing enak. Ya apa? Madu dan racun. Madu dan racun. Engkau yang cantik, engkau yang manis, engkau yang manja, selalu tersipu lawan sikapmu, di balik kehelutmu di remang kabutmu. Kabutmu. Di tabir mega-megamu ku melihat dua tangan di balik punggungmu. Iso ngatekno? Iso. Madu M-A-M-A-D-U-D-U. Racun R-A-R-C-U-C-U-N. Madu dan racun M-A-M-A-D-U-D-U. R-A-R-C-U-C-U-N. Oh iya. Pinter. Aku mbok iso ndatap. Mobil M-O-M-O-B-E-B. motor
M-O-M-O teater. Mobil dan motor. M-O-M-O teater mobil dan motor. Wajan. W-A-W-J-A-Jan. Sotil. S-O-S-O. Liyane sotil ae apa sih? Gandengane. Oh, liyane sotil lho, Dik. Kon iso tagak kon niku. Pasti kon yo gak iso. Kon iso tanggak. Lek kon iso ya. Seniman niku iso menghibur tapi harus tanggung jawab. Ya jelas dong. Lah iya. Ayo. Wajan, ayo. W-A-W-J-A-Jan. Sotil. Liyane liyane sotil Dik akeh. Oh. Ompor ta apa kuno lho. Kon gak iso. Ya gak isane iso tapi ya gak wani. Lah ngene kok ngaku seniman. Sotil iku mlakrake kok tutuk-tutuk kono. Aku iso. Iso. Tanggung jawab. Nek sampai salah, balangan boto aku siap. Sampeyan madesaken boto kula biyen kok gandemi lek iki. Wong kari muni sotil ae kok. Wajan. W-A-W-J-A-Jan gampang. Sotil. Heh? Sotil. Wajan ayo. Wajan. W-A-W-J-A-Jan. Sotil. Gandengane serok. Sotil. Gandengane serok. Sotil. Gandengane serok. Sotil sa. Lho lah ya gandengane serok. Sotil. Heh? Lah apa nang serok sotil iku mang lho sik oso. Takonono ibu-ibu lah nggih Bu nggih. Napa wajan gandengane sotil gandengane serok nggih. Lho, ana sotil gak ono seroke iku elek. Sotil Dik, sotil. Sik oso. Oso. Apa? Sotil. Lho lah bener sih aku mang. Ojo mblakrak nang serok lho kaki niku ngono kowe. Wong karek sotil, sik oso. Disit aku. Ya Allah ya rasa nak jemplok aku. Ngene ae. Ya apa. Iki nang daleme Pak Gigi. Pak Gigi. Heeh. Iki wong Pak Gigi ku seneng badean. Seneng badean, termasuk wonge cerdas. Iya. Tapi ya iku mau Pak Gigi nyiapno dhuwit 1 juta kene kon iso mbade. 1 juta so. Iya. Alhamdulillah. Takon apa ae jawaban sembarang gak apa-apa. Sembarang gak. Sing penting siji. Apa? Ojo sampe kon muni ora. Umpama aku jawab ora, pasti dipentung. Ya gak mungkin jawab ora lek ngono. Kon nek gak wani gak apa-apa. Wani so sing penting aku gak jawab ora. Sing penting gak jawab. Ya. Alah eling aku sing penting gak jawab ora ya iya. Loro rek ketok. Cok. Apa sa? Iki wingi Heeh. Pak Gigi iki lak nang pasar. Nang pasar. Lah wonge iki tuku sepeda motor. Kok ndak terus sih? Terus sepeda motor anyar sing enemek iku. Ah, Nmax. Lah yo enemek iki. Lah, tuku sepeda motor anyar. Heeh. Tas teko. Iya. Kon lak nduk kuno. Lho iya aku sambang name pagi. Nah, waktu kon mule Pak Gigi iki sepedahe ilang. Oh iya. Sopo maneh sing nyolong sepeda iku nek gak kon? Ora so. Aduh. Aku mah ngomong apa? Ditakoni apa ae jawaben. Pokok ojo ngomong ora. Nek ngomong ora. Ora so. Nek ngomong ora berarti kena tutuk. Nah, kena tutuk. Berarti iki wis dadi umeke kampung. Heeh. Polahe sing diarani wonge ireng gedhe dhukur. Ireng gedhe dhukur. Topine ijo. Ndi? Kalau. Eko kalau. Nah, kira-kira iya. Iki sing nyolong kon. Ora so. Aduh. Ora so. Hah? Ora. Iki wis jelas lho iki luisan lho. Kon mang kan nang kono do nang omahe. Sepeda ilang. Sing nyolong kon. Ora so. Aduh. Yo. Apa? Sampeyan masamin kelek gandene percuma. Hei, aja nemen-nemen. Iku ae, cok. Kate gendeng. Kelek gandene Mas taat jale. Remek. Ya trimo prok ngono gak lara, Dik. So. Apa? Gandene iki atos, Dik. Cok. Mula sambat ambek wong tuamu mbek menawa sak wayah kon mati nggo kene. Rokokku PN. Gak masalah rokok, so.
Aku isin so, nggo kene nggo ngarepe Pak Gigi lan keluargane aku mbok prak-prak kaya aku wong goblok kae. So, tak takoki. So. Ndasmu siapno, Dik. Wingi Pak Gigi nang dealer tuku sepeda anyar. Iya. Awakmu lak ero sih? Ero. Wingenane awakmu dolen nang Pak Gigi. Iya. Kon teko magrib, isak sepeda ilang so. Iya. Lah eling-eling sing awakmu sing runu, sapa maneh solek sing nyolong sepeda Pak Gigi lega awakmu. Kon ngarani aku. Lho iya so. Ngarani aku. Iya. Kon ro dhewe. Ora. Wong gak ero kok ngarani wong. Wong gak ero atik terus nodo iku jenenge fitnah. Fitnah iku ono pasal undang-undange. Kon gelem dicekel polisi. Ora. Aduh. Gandenku kapan, Mas? Hah? Apa? Ora, so. Hah? Aduh. Kok iki gak enak ya? Wis gak ngurusi ora, so. Iya. Saiki badean. Badean. Ah. Ah kenek aku iki. Kenek. Awakmu tau nang pom, so? Nang pom Ngisi bensin nang pom tau? tahu. Tak takoki, kewan apa so sing gak oleh nang pom? Bosok kon. Sapi. Sapi salah. Aku durung muni ora goblok. Aku durung muni ora. Gak ora iki wis kesuwen nanti ora. Remek. Kewan apa sing gak oleh mlebu nang pom? Wis. Wedhus. Wedhus ki oleh, kadang blantik nggawa wedhus nang pom oleh kok. Ayo gosok kon, kapan kon lho? Manyang. Apa? Manyang. Manyang iki lha apa blakrak-blakrak nang pom iku lho. Lah sing gak oleh nang pom iku apa? Semut. Lah kok iso? Ah semut geni iki lek mlebu nang pom golek ngobong pome ya apa? Berarti jarimu semut. Iya. Ono maneh kewan sing gak oleh mlebu nang pom. Ayo. Uler. Hah? Uler jari kena. Uler. Aduh. Ayo. Uler salah. Ayo. Ya apa ini? Kadal jari. Aduh. Salah. Bajul. Eh? Bajul. Oh, bajul. Salah. Aduh. Wis ah karo kon. Katok. Heh? Katok. Sing gak nang pom iku kodhok. Lah kok iso kodhok? Lho nek ngorek kobong. Aduh. Kodhoke lanang ta wedok? Lanang. Wedok. Lho wedok gak Ayo. golek. Kodhoke lanang ta wedok? Lanang. Heh? Lanang. Banci. Lho banci. Kodhoke cilik ta gede? Gede. Aduh, Cilik. cilik Aduh meringis saya kok. Saya gantian so. Oh. Telusur gak ono sikile apa? Ula. Salah. Lega atiku ngene iki. Ula. Salah. Lah apa? Cacing. Oh cacing ya. Telusur gak ono sikile apa? Cacing. Salah. Ula. Telusur gak nek sikile apa? Cacing. Aduh. Bapakne ula. Oh bapakne. Telusur gak nek sikile apa? Bapakne ula. Makne ula. Telusur gak nek sikile apa? Makne ula. Anake ula. Anake ula. Telusur gak nek sikile apa? Anake ula. Mbokne ula. Putune ula. Anake ula. Ake ula. Oh. Pek kurang lega Pak Gigi kang ndene kon ngajar aku pisan, Cok. Kok iso mblakrak-mblakrak nang bapakne ula, mbahne ula. Lapo. Kon melok aku. Nang ndi, So? Lho, ana acara wapi. Acara mendem. Lho, gak trimo mendem gak oleh pisan. Oh, gak oleh apa? Iya, ayo latihan nang ngono. Latihan? Iya. Nang jero omah kok. Ayo. Cek pinter maneh kon. Iya, ayo saiki.
Aku iki duwe anak paling tak sayang iku Kona. Kon kok iso bayi 3 wulan kok rokokan. Aku ki bayi tau. Wow. Tabunge apa, Nak? Tabunge biji saiki angel. Kon saiki ngomong tabung LPG angel. Kesakelu kesah teko pemerintah tolong ungkapno. Kok iso tabung angel iku ya apa? Dodone bahan-bahan iku teko Indonesia digawa nang luar negeri buwe. Bareng yo kono gak kok bergawe perang terus bom-boman. Berarti anakku pinter. Tak kudang. Iya buwe. Tak kudang. Buwe. Buwe. Oh, padha. Lungguh anak ganteng. Kacau jembeki. Anak kula niki jenenge Pitra Sutaji ijab kabul. Oh. Ijabe sapa buwe? Kon iki bayi 3 wulan kok rokokan. Kon iku bayine demit apa bayine setan? Awakan dikon Bakri kok. Bakri sapa? Bakriku kancaku kok. Mandheleki aku ngene. Nanti tadi. Buwe, Apa nak? aku nek diundang ayem Mbak Buwe. Dikudang. Tak kudange ya nak. Iya Buwe. Aduh Buwe. Apa nak? Buwe, pentol kojekmu. Paling grenjang. Ibu iki wedok kok duwe pentol kojek iku lho. Oh, duwe no. Gak Lah oleh. mene roro. Gak oleh bayiku rokokan. Belum dewasa, ibu ae sing rokokan. Buwe rokokan kaya ngemut. Ngemut apa? Oh, buwe ngene. Aku kudang. Jangan boe. Ah, Kula dongakno kemanten. Meneh mek lair jabang banci. buwe jabang banci. Jabang bayi aja sampai koyok ngene. Ya, enggak apa-apa. Aku. Jangan dikudang tak? Buwe. Tak kudang ya. Ya. Brim siap. Waktuku kecil, aku suka yang mungil-mungil. Tak kira pentil, tak delok jebule. Pelem. Kok sok pelem wong gurine til lho. Telek ya pentilmu. Aja dibacino pentil temenan. Waktuku cangkruk, aku suka buah jeruk. Tak garuk-garuk, tak kira kerupuk. Nek karo tumo. Ruk lak ketemune ruk. Ya. Lah apa kok debus tumo? Lah iya kok. Tumo. Wis pokok aja nyekso batinku lah. Ibu iki wis ora nglairno kon. Wow, buwe, kicelku atel, Oh, manukmu gatel. Aduh, kacau. Buwe, mie buwe. Mi Buwe. apa nak? Mie gombal. Kok iso gombal iku lho, Le? Iki
Bapake ibuke iki dua rasa. Apa sing tiga buke? Marimas, Yang satu. teh sisri, Sing nisor. teh bandul. Sapa sing gelem bandul lho. Aduh, anakku ngompol. Anakku ngompol. Anakku ngompol. Gak gawe pempes. Anakku ngompol gak gawe pempes. Aduh, aku diuyui anakku jenenge Pitra. Aku nguyu totot. Kaca jembeki. Wis turu nak, turu. Kon nak jenenge Pitra. Bapakmu jenenge Fitra Sri Mulat. Kon Fitra Sutaji ijab kabul. Turu nak. Makate umba-umba ya. Anakku bongkok. Bongkok no. Anakku tidur. Anakku tidur. Ya wis bubuk anak. Bakri, nanti Bakri. Sing kena. Mau umba-umba. Ayo Umba. Ong serong. Mumba sulite dandang. Ngene iki. Duh, tabuhan sedih rek. Sedih. Ngene iki bojo yo gak mungkin. Ditinggali anak. Ya ulah. Anak-anak jadi kurang ajar. Aku tuh anak kon iku masakat Cina. War wong ngono kon iku tak jenengi Didik Purwanto. Cek pinter. Nek aku diceleng Didik Purwanto. Lah kabeh nyeluk Didik Ben. Kon saiki tak omongi nak. Apa meneh kon iki anak kudu bekti karo wong tuwa. Iya. Lah anakku bekti karo wong tuwa, termasuk aku ora dosa karo wong tuwa. Iki lho. Rip.
apa semringah. Iya, Mi. Tulung ngono iki lho kabotan. Kabotan Mi apa ono sih? Kabotan iki lho. Mikul kok dhewe. Mikul gedang rong tundun ngene kok. Gedang pira, Cak? Rong tundun. Ambek apa iki, Cak? Ambek aku rong dus. Gedang rong tundun. Aku rong dus. Gedang rong tundun ambek aku rong dus. Taek ta. Apa? Mikul ado-ado mbok guwak. Gedang mek loro. Rong tundun. Rong tundun apane? Beke. Loh, anakku. Loh. Semayan karo Okta, jare kadeke dikai anak. Dikai bayi. Aduh nak, aja ngisi-ngisini mama nak. Kon iki banci sing tak imut-imut kok. Sing ndi areke rek? Iki, Cak. Sing kate mbok kene bojoku sing ndi? Iki, Cak. Iki bayine? Heeh, Cak. Samalah katak. Lah iki bayi tak genderuwo rek. Hei. Hei. Ngomongnya bojoku iku jarine ganteng kaya Cina. Loh, iki blesteran, Cak. Blesteran apa? Bedes sampe beruang. Tiwasan aku mikul gedang kabotan. Tibake rupane gak kaya Cina, rupane kaya grandong ngene. Sampeyan aja ngono. Wong sampean dhewe gak iso metengi bojomu. Wong wekmu ya purep, wekmu ya peplek. Karo kon. Aku ngerti. Heeh. Kudune sampe ku nggawa pancingan. Untung-untung aku gelem. Anakku kok adopsi mek gak gelem. Worong gak apa-apa. Ayo mulai. Aja Mi. Sampeyan iku lho ya, Cak. Nek ngomong iku diati-ati. Sampeyan sampe tuwek kaya ngene iki gak iso ngekeki turun. Bareng enek sing ngekeki anak. Sampeyan omong saenak sampeyan gawe mangkele atine mami. Lah anake gak sido dikekno, luwih becik aku gak ndek bojo awakmu pegaten gak apa-apa. Cocok. Pegaten tak uyuhi dhewe. Gorong-gorong wis kaya ngene iki lho. Jarene kon tak pegat ape diuyuhi. Rasane atiku sampean kok aja ngomong diuyuhi iki porno. Jenenge bayi tumrapipun moyo ya ngompol ya wajar bayi. Wah sakmono polahe wis kaya ngono. Worong gak apa-apa. Aja Mi, gak kurang sing adopsi. Ayo mulai. Aja Mi. Mau aku boleh. Aku seneng iki ya. Gorong-gorong wis ngono. Kon tak gawa mulai nang omahku. Wis tak lebokno TikTok, tak lebokno Instagram. Mami Okta duwe anak kepingin diadopsi. Aku jangan diadopsi. Apa maneh Mami Okta wayahe balekno. Ya ora apa-apa. Gawon mulai arek iki. Lho, gawa mulai. Ayo mulai. Aja Mi, aja. Wis ta elek ritek wong aku ya seneng aku kepengin duwe anak kate lapo sih Mi. Wis ta sampean mandang aku aja mandang bojoku. Titenono kono. Aku digutang bojomu. Titenono bejat-bejat. Mi, berarti sampeyan iki seneng. Aku wis seneng ambek anakku iki ya. Wis sampean pamitan.
Aku tak belajar-belajar ngudang, belajar-belajar ngomong. Aku tak pamitan ambek anakku. Iya, Mi. Mek soleh ibu anyar. Iya. Ngono ya. Iya, Mi. Iki ajarono. Jenenge sapa, Mi? Iki jenenge Pitra Sutaji Ijab Kabul. Jembek aku. Kok dua apa mencik? Pitra iki laire tepak bulan Ramadan wayahe pitraan. Oh, wayah pitraan. Wong arek ngomong. Tak ditekon. Ayo ngomong. Sutaji iki jenenge mbae. Ijab kabul aku ndelek jeneng Arab Saudi. Arek iku gak Udan merah iku kok kepres. kok jeneng ngono gak pantes. Pantese jenenge Dalbo. Iki delan yuk lucune arek iki delan lucuwe yuk. Tak fotono nang gone studio foto. Oh, iki pas sampean mari kaya ibu-ibu sing mari sesar ndur rumah Mari sesar, sakit. heeh. Ngono ku enek foto-foto memorine ya Mi ya. Heeh. Oh. Iki ngudange ya kudu basa Thailand wong aku biyen dikeloni wong Thailand mana iki. Lah nek ngudang basa Thailand piye Mi aku gak iso. Wei lo, jeng sunah. Boy, Iki mek tak kudang cara Thailand iki dhek langsung tepuk tangan. Oh ngono. A ae. Wis, yuk. Pamit ana Mi. Aku tak pamitan anakku, mongko anakku iki ya wis iki sing paling ganteng. Lah ya Mi pamit ana. Aku tak pamitan yo yuk. Ya pamit ana Mi. rupane kaya ketok. Petra. Apa kok? Aja ngono nang sirami nak. Turu oke nak. Lah iya kaya preman. Tak pikir-pikir, tak rasa-rasa. Ibu iki wis gak kuat ngomong kon. Apa mana ibu iki ya wis rondo. Dadi aja sampe kon iki terlunta-lunta. Sing noro tambah ibumu sing anyar. Jenenge Mbak Inge. Aja sampe ngelawan. Apa maneh? Ambek keluargamu aja sampe wani-wani. Setel. Anake mbok ikoni temenan. Anake mbek mboke padha koplaki. Mbok ikoni temenan. Apa udah? Kowe bot kene. Ah genti kok. Pitra, Ada apa, Bu? saiki kerasan-kerasan nambah ibu. Mbak Inge, mongso bodho anakku tak pasrahno sampean. Mak sampe gak gelem nyusoni iki tak siapno edot. Ya, Aku njaluk mie racun. wis tak tinggal nyepakno peralatane Pitra ijab kabul. Ya wis, Cak. Tak tinggal. Iya. Rek, iki arek iki sida mbok. Ya toto tak kiwo kon kok. Sida moga mulih ta. Cak, awake dhewe iki oleh kepingin duwe anak iku wis bertahun-tahun. Ya duwe anak sing apik rek. Kon iku ayumu kaya bintang film. Masa kon kok duwe anak kaya sapi teng ngene. Lho gak apa-apa, bare dijak mulih ya. Kene ginandur lombok. Kok. Wong arek kaya ngene kok kate mbok jak mulih iku lho. Jenenge pancingan iku ya, Cak. Pancingan nek kepengin duwe anak iki ngomong anake wong sik. Sapa Arek- ngerti? Arek iki umur pira sih? Umur pira? Iki umur 10 tahun bonjol 50. Wong arek ngene kok 10 tahun. Rek. Aku gorong enat tok. Gorong enat aku. Durung sunat. Gorong enat Sik. aku kok ireng-irenge akeh. Deloke. Wong sak
Gerange memang mambu lemah kok durung sunat iki. Kurang kenat tok. Takut dange, Cak. Wis sak karepmu. Takut dange. Aku nyawange jembek kudu mutah-mutah. Wis tak jejeg. Kowe kate kok gopo iki? Arek iki kan bayi tabung, program bayi tabung. Yo. Ngerti ya? Ya, Dadi bayi cerdas, tabung. cerdase ku melebihi arek-arek sing biasae normal ngono kuwi. Mulane kaya LPG. Gak apa-apa. Takut dange ya, Cak. Wah, mbok kudang. Ayo, ayo disedot. Anakku. Apa Bu? Bu Ami. Matikan ae wong. Hei, kon iku bayi. Lapo bojoku mbok perkosa iku? Lah seger. Wadune rek. Arek ngene kok katene mbok gawa mulih. Wong jae ngambung awakmu kok sangit. Kok dikudang kok malah nyumpul-nyumpul. Arek iki lak gemes e, ro aku ibuke koyo ngene. Gemes aku. Kon iku lho kok gelem. Asu iku. Kon kok gelem. Kon iku wong ayu-ayu didusul wong kaya ngene. Iku ngono ambune buadek. Kok pecah. Wong ayu kok didusel ambune basi. Ambune sapa Basin? Lambumu Basin. Ngeludruk ana ae digawa. Gola gak iso ngelek ta kon. Iki lakon apa to, Rus? Budidaya. Masuk anggota budidaya tidak boleh membawa anak. Lho anakmu kok gawa kabeh. Enak do omah gak adang kon. Enak iya. Lah nawang kaya ngene kok apike mbok anak iki lho. Loh, iki cerdas, Cak. Cerdas apa? Terus iso ngrasani anakmu. Wong go. Umpama sawaya-waya sampean metu, umpama aku kepingin terus apa? Gedene aku kepingin tuku apa sampean gak enek. Ngongkon anak kan ya gak apa-apa. Gak ngarep petus wong arek koplak ngono kok. Ya wis kudangan. Ya apa Bang mang? kenapa? Nek tak cetrup totote. Ngomong ya apa mang dari. Kok ami-ami. Oh. Ngene lho. Tunggu apa? Tak kudang. Oh, apa mo? Kok ame-ame. Tepuk banyak. Lalang kupu-kupu. Ora kupu-kupuan. Siang makan nasi. Kalau malam makan teletong. Cok karo awakmu ngono. Wes sembuh. Sembek aku. Dulangen. Golekno brongkalan. Wis ora undang-undang kok dilanggar. Anakku. Apa? Wow, ada apa sih? Tunggu kabar. Waduh apa? Banget gue. Oleh duwe, arek cilik kok bawa duwe ilang. 16. Arek cilik iku gak oleh gawa duwe. Nek gawa Nek duwe, gawa duwe iku ilang. rasain lu ya. Arek kok goblok. Gak sido goblok pinter. Goblok lu kayak galu. Maaf ya, Nak. Ya gue. Ini aku gak ngot. Tak lagi. Kacau. Jembek. Dulangan watu ngono lho.
Bojoku sampe jungkel-jungkel mutah-mutah. Gak betah iki lho. Aku diteplok geding. Anakku Pitra Sutaji jam kopul. Kau tiapa nambe bapak. Aku diteplok geding. Aku kaya ora iku kaya siek. Nunggu nak. Aku kepingin lo tekani inge. Bojoku sampe mutah-mutah. Inge. Mambu anakmu bojoku sampe mutah-mutah iki lho. Nah. Mek gak seneng ambek anakku aja ngenyek kaya ngono, Dik. Karuan kon mek gak seneng tak dol nang gone Arab Saidi. Kak, aku tetep moh nek arek iki moh. Wani karo aku soalé. Loh, aja kuwatir, Cak. Anane aku nawakno anak angkat iki nang sampean. Aku duwe anak kembar. Durung tak dudokno sampean. Moh pokoke aku nek iku moh. Si. Cak, kene lho, Si. Rumana. Le. Dan bayi kok iso mblewarah. Ganjoke tanah omah iku lho. Kene lho. Le, didelok wong nok kene iki lho. Si. Malah nduk kuwade. Lah iya. Wis ngene ae, aku moh karo anakmu sing iku. Liyane gelem aku. Sampean aja kuwatir. Ya, Wong aku iki lho, Mak Sutaji iki lho. wis babane aku pokoke moh iku. Sampe gak gelem ambek Sutaji. Moh. Wani karo aku, ambune gak enak. Ngono ta? Ya. Tak dudokno anakku iki kan kembar loro. Lho, iya. Kembar. Yuk ingat. Sampeyan mek gak cocok ambek Sutaji, gak apa-apa. Tak kei anakku sing kembar. Gelem. Tabuana, Cak. Iya, gelem aku. Sing kembar. Sepurane mi, Apa, aku Cak? gak sanggup ngomong bekecil iki gak ampun delek omongan liya ae mi. Kono aja kurang ajar kontet. Kene, aduh, Ya, wis. anake mama. Oh, kene mi. Mi. Kon anake mama Okta ya? Kon anake mama Okta ya? Loh, kon anake mama Okta, kon rencana iki. Iki ngono gak iso ngomong. Bisu. Wah, nyapa jebumbo. Banyak penjang pecak kok. Seta, mi. Sing anakmu ape Kene, mbok Le. aku sing endi? Sampean mek gak gelem ambek Pitra Sutaji Haji ijab kabul. Tak kei anakku jenenge Amir. Innalillahi wa innalillahi rajiun. Iki ta anakmu. Iki. Lah, Iki iya. jenenge seni. Amir Sani. Gendeng ah. Ya iya wong anak loro. Kon goblok. Anak loro kok padha koplake. Wis ora didorek rek. Moh. Nek Kon kaya anakku. moh. Anakku mulai. Asun. Mari ora dhuwit ya mulih. Bojoku gampang mutah-mutah lho. Gampang mutah-mutah. Ro awakmu, ro awakmu tambah semaput kok. Wis mi. Sik, Wantu kula aku melu. kene lho. Aku melu. Aku ya selekon.
Padha kaya ngene. Ma nyelem mie ma. Mie. Nyelem mie aku. Miono. Mie ma. Mie lucu. Nek ambok mie iki kok sambar bledek gak digawe lho. Mie. Sampe kudu tanggung jawab. Mie. Iku mau gak cocok saiki tak kei anakku sing situke kudu cocok. Njaluk mie rangkulen. Titik lho ngek. Ya. Ala. Hari iki wis gak iso nyokot, gak ono untune wisan. Paling grayul-grayul ngono tak lho paling. Udah ayo. Wis Mami Oka. Sing iko ya ora, sing iki ya ora. Wis aku tak ngapek anak wanto iki ae. Ndi, Cak? Iki lho rada member. Lho gak iso. Ate ngepek anak wanto. Wanto. Sik. Wanto kate nyai ngikon. Sumbarono. Wan, ojo dadi wong lanang dhewe. Sumbarono. Kono aja dadi wong lanang dhewe kon. Aku yo lanang. Aku yo lanang. Botok ini lanang. Ayo gelut. Aku lho. Aku Amir. Gawedi. Aku adik Abadi Dik. Amir. Ayo Amir, kalian ayo. Ayo Amir. Ayo Amir. Ayo. Lengko nak. Ayo, melet. Sinten dolek anakan kiri, monggo. Ya wis mamula kabeh iku kudu ditata sarana becik. Iya. Iki mula iki ayo padha-padha ndedonga muga-muga iki tambah ke depan Budi Wijaya bisa menampilkan yang terbaik. Meneh pengumuman, meneh Budi Wijaya iki tampil nang Japanan. Monggo, heeh, dulur-dulur kabeh. Sementing rukun agawe santoso cerah agawe bubrah. Tetep Budi Wijaya semoga tetap jaya. Iya mitin. Iya kenapa ya. Ada tahun.